Sapa to sing ra seneng ketemu karo kanca-kanca lawas. Entah itu kanca SD, kanca SMP, kanca SMA, yo sing paling genah kanca kuliah. Selama kenangan itu masih membara, isi kelingan sing indah-indah, ketemu karo besti-besti nih selama masa kuliah, masa sekolah kuwi mesti wae menjadi sebuah momen yang sangat menyenangkan sekali. Kabeh uang mesti seneng, apalagi kondisi ini wis jauh lebih bagus daripada saat kuliah. Intine sing biyen kuwi zaman sekolah biyen ya ora duwe apa-apa, isih susah uripe, terus saiki wis berhasil, ketemu kanca-kanca mesti rasane ya seneng. Sewalike sing biyen zaman kuliah, zaman sekolah anake wong sugih, tiba-tiba dalam sebuah perjalanan tiba ekonomi ini terus dadi wong randuwe, wong rekoso, wong susah, kuwi mesti membuat dirinya tidak nyaman untuk ketemu. Tapi itulah dinamika kehidupan. Sing arep tak omongke bukan masalah kuwi mau. Reuni kuwi mau sakjane hakikatnya itu indah sekali. Bermakna banget, luar biasa, indah banget mergo menjalin kembali tali silaturahmi sing wis pedhot metahun-tahun, sing wis ora tau ketemu. Mergo apa? Mergo dengan adanya jalinan kembali, kuwi iso ana peluang-peluang yang terbuka. Contoh, misalnya zaman sekolah mbiyen pinter dhewe, saiki wis lulus, wis nyambut gawe apik, wis ora tau ketemu kancane, posisine dhek dadi perusahaan sing gede, dia perusahaan sing gede atau dia menjadi sebuah pimpinan perusahaan sing gede, terus nilai ono lowongan, nyebarke ke teman-temannya, anakmu nek arep mlebu kilo perusahaan iki ono. Nah itulah sakjatine mupangat sing luar biasa reuni. Tapi masalahnya apa? Masalahnya adalah reuni kuwi mau menjadi ajang CLBK, ya, cinta lama bersemi kembali. Wes kaya ngono kuwi. Iki bukan rahasia umum. Saiki deloken di kehidupan masyarakat kita, kiwa tengenmu, sapa wae sing wis pegatan mergo reuni. Mergo cinta lama bertumbuh kembali. Jangankan cinta lama yo. Biyen kuwi ora ana rasa apa-apa. Ning basan delok tuwane, weh lah kok ayu, weh lah kok bagus, weh lah kok sugih. Nah, terus muncullah bibit-bibit seneng. Mulailah dalam grup mau yuk jabri-jabrian dewi. Mulailah memasukkan unsur-unsur emosi hati. Terus masalahnya, apa kuwi kleru pade? Ora yen kowe padha-padha wong legan, padha-padha wong single, padha-padha rung di bojo, entah bojomu wis pegatan atau ditinggal tilar donya. Ning yen awakmu kuwi isih terikat perkawinan yang sah dengan pasangan masing-masing, terus atimu ngalor ngidul karo kancamu lawas, entah itu kanca SD, kanca SMP, SMA, kanca kuliah, kuwi sing dadi masalah. Ya, iki ana sebuah kasus yo sing tak mat-matke mbiyen. Biyen zaman sekolah, zaman kuliah ana wong sing pancen boyo banget tapi urung duwe apa-apa, urung berhasil. Bahasan saiki wis tuwa, wis sukses, wis nyunduki kanca-kancane sing jaman biyen yang dia taksir dan tidak kesampaian. Hasilnya apa? Ya kedadian. Semono uga sing cah wedok-wedok. Sing biyen dadi ratu ning kelas, dadi bintange kelas disenggol wae ora iso, didemok apalagi ora iso, dibajul ya muring-muring. Intine iki wis wong sing paling angel banget. Tapi dalam perjalanan hidupnya dia ketemu bojo sing salah, uripe rekoso, uripe ora sesuai dengan keinginannya. Terus ketemu karo koncone kuliah, koncone sekolah, lah dikepeti alon-alon, dilus-lus alon-alon, ya tadi. Intine apa? Intine kuwi mau tidak ada yang salah ketika engkau bertemu dengan teman-temanmu di masa lalu, kemudian menjalin tali silaturahmi. Bahkan gojek ki ora apa-apa, ning tetep yo eling posisimu. Eling posisimu saiki kowe sapa? Nek biyen zaman sekolah kowe iki iso playon,
iso penekan, iso punji-punjinan, iso gendong-gendongan. Lah zaman biyen pancen zaman isih bocah, zaman masih remaja. Nek saiki kowe playon gendong-gendongan ya mesti mung ning hotel check-in. Dadi tok delok dhewe posisimu. Sing wong lanang-lanang aja mbok kei PHP kanca-kancamu sing biyen toksir terus kowe ra iso njupuk atine, bahasan saiki wis berhasil terus kamu memberikan PHP sing semu. Wong kowe wis duwe bojo, kancamu sing mbok sir kuwi ya wis duwe bojo. Terus apa? Hanya sesuatu di balik layar sing ora ketok ning serintutan mesake. Semono uga para wanita sing biyen duwe harga diri tinggi, duwe marwah dhuwur banget, saiki mergo kahanan dibajul sithik ndledek atine, dibajul sithik luluh atine, apalagi nyanyo diiming-imingi diparing sesuatu sing gede. Wis dadi pesenku mung siji, urip kuwi ning alam donya kuwi mung sebentar, ya mung sedelet. Rasah mbok ujo keinginanmu, nek mbok turuti ora bakal ana enteke. Iki aku ora ngomong mergo sok suci, sok bener. Ora. Ming aku mau ngingatkan ya, aja ngantek. Ya, sing jenenge niat baik silaturahmi reuni iki mau mbok salah gunakan sampai kowe mengorbankan rumah tanggamu. Ngantek meletek jempalik ming mergo ngoyak cinta sing jaman biyen mbok pingini, mbok pendem mergo ora kabul. Tapi saiki wis ana kesempatan, tapi awakmu lali bahwa kondisi kalian sudah berbeda. Intinya adalah jaganen marwahmu dewi-dewi. Yen biyen kowe biyen sing wedok-wedok dadi ratu ning kelas, punya sesuatu yang berharga, punya value tinggi. Saiki ya pertahankan apapun itu. Ora kok saya tunjuk kemproh nyanyoh biar sapa-sapa koncone ngerayu ditompo. Ora kaya ngono kuwi konsep kehidupan itu. Mergo apa? Mergo apa yang kamu tanam itulah yang akan kamu tuai. Apa sing mbok celengi saiki bakal dibedah di hari nanti. Intine sing biyen kuwi jaman sekolah biyen ya ora duwe apa-apa, isih susah uripe, terus saiki wis berhasil, ketemu kanca-kanca mesti rasane ya seneng. Sewalike sing biyen jaman kuliah, jaman sekolah anake wong sugih, tiba-tiba dalam sebuah perjalanan tiba ekonomine terus dadi wong ra duwe, wong rekoso, wong susah, kuwi mesti membuat dirinya tidak nyaman untuk ketemu. Tapi itulah dinamika kehidupan. Sing arep tak omongke bukan masalah kuwi mau. Reuni kuwi mau sakjane hakikatnya itu indah sekali. Bermakna banget, luar biasa indah banget mergo menjalin kembali tali silaturahmi sing wis pedhot metahun-tahun, sing wis ora tau ketemu. Mergo apa? Mergo dengan adanya jalinan kembali kuwi iso ana peluang-peluang yang terbuka. Contoh, misalnya zaman sekolah mbiyen pinter dhewe, saiki wis lulus, wis nyambut gawe apik, wis ora ketemu koncone, posisine dhek dadi perusahaan sing gede, duwe perusahaan sing gede atau dia menjadi sebuah pimpinan perusahaan sing gede. Terus nilai ana lowongan, nyebarke ke teman-temannya, anakmu nek arep mlebu kilo perusahaan iki ana. Nah, itulah sakjatine mupangat sing luar biasa reuni. Tapi masalahnya apa? Masalahnya adalah reuni kuwi mau menjadi ajang CLBK, ya, cinta lama bersemi kembali. Wis kaya ngono kuwi. Iki bukan rahasia umum. Saiki deloken di kehidupan masyarakat kita, kiwa tengenmu, sapa wae sing wis pegatan mergo reuni. Mergo cinta lama bertumbuh kembali. Jangankan cinta lama yo. Biyen kuwi ora ana rasa apa-apa. Ning basan delok tuwane, weh lah kok ayu, weh lah kok bagus, weh lah kok sugih. Nah, terus muncullah bibit-bibit seneng. Mulailah dalam grup mau yuk jabri-jabrian dewi. Mulailah memasukkan unsur-unsur emosi hati. Terus masalahnya, apa kuwi kleru pade? Ora yen kowe padha-padha wong legan,
padha-padha wong single, padha-padha rung duwe bojo, entah bojomu wis pegatan atau ditinggal tilar donya. Ning yen awakmu kuwi isih terikat perkawinan yang sah dengan pasangan masing-masing, terus atimu ngalor ngidul karo kancamu lawas, entah itu kanca SD, kanca SMP, SMA, kanca kuliah, kuwi sing dadi masalah. Ya, iki ana sebuah kasus yo sing tak mat-matke mbiyen. Biyen zaman sekolah, zaman kuliah ana wong sing pancen boyo banget tapi urung duwe apa-apa, urung berhasil. Bahasan saiki wis tuwa, wis sukses, wis nyunduki kanca-kancane sing zaman biyen yang dia taksir dan tidak kesampaian. Hasilnya apa? Ya kedadian. Semono uga sing cah wedok-wedok. Sing biyen dadi ratu ning kelas, dadi bintange kelas disenggol wae ora iso, didemok apalagi ora iso, dibajul ya muring-muring. Intine iki wis wong sing paling angel banget. Tapi dalam perjalanan hidupnya dia ketemu bojo sing salah. Uripe rekoso, uripe ora sesuai dengan keinginannya. Terus ketemu karo koncone kuliah, koncone sekolah. Lah dikepeti alon-alon, dilus-lus alon-alon. Ya tadi intine apa? Intine kuwi mau tidak ada yang salah ketika engkau bertemu dengan teman-temanmu di masa lalu, kemudian menjalin tali silaturahmi. Bahkan gojek ki ora apa-apa, ning tetep yo eling posisimu. Elingo posisimu saiki kowe sapa? Nek biyen zaman sekolah kowe iki iso playon, iso penekan, iso punji-punjinan, iso gendong-gendongan. Lah zaman biyen pancen zaman isih bocah, zaman masih remaja. Nek saiki kowe playon gendong-gendongan ya mesti mung ning hotel check-in. Dadi tok delok dhewe posisimu. Sing wong lanang-lanang ojo mbok kei PHP kanca-kancamu sing biyen toksir, terus kowe ra iso njupuk atine, bahasan saiki wis berhasil, terus kamu memberikan PHP sing semu. Wong kowe wis duwe bojo, kancamu sing mbok sir ku ya wis duwe bojo. Terus apa? Hanya sesuatu di balik layar sing ora ketok ning slintutan. Mesake. Semono uga para wanita sing biyen duwe harga diri tinggi, duwe marwah dhuwur banget, saiki mergo kahanan dibajul sithik ndledek atine, dibajul sithik luluh atine, apalagi nyanyo diiming-imingi diparing sesuatu sing gede. Wis dadi pesenku mung siji, urip kuwi ning alam donya kuwi mung sebentar, ya mung sedelet. Rasah mbok ujo keinginanmu, nek mbok turuti ora bakal ana enteke. Iki aku ora ngomong mergo sok suci, sok bener. Ora. Ming aku mengingatkan ya, aja ngantek. Ya, sing jenenge niat baik silaturahmi reuni iki mau mbok salah gunakan sampai kowe mengorbankan rumah tanggamu. Ngantek meletek jempalik ming mergo ngoyak cinta sing jaman biyen mbok pingini, mbok pendem mergo ora kabul, tapi saiki wis ana kesempatan, tapi awakmu lali bahwa kondisi kalian sudah berbeda. Intine adalah jaganen marwahmu dewi-dewi. Yen biyen kowe biyen sing wedok-wedok dadi ratu ning kelas, punya sesuatu yang berharga, punya value tinggi. Saiki ya pertahankan apapun itu. Ora kok saya tunjuk kemproh nyanyoh biar sapa-sapa koncone ngerayu ditampa. Ora kaya ngono kuwi konsep kehidupan itu. Mergo apa? Mergo apa yang kamu tanam itulah yang akan kamu tuai. Apa sing mbok celengi saiki bakal dibedah di hari nanti. Kuwi pesanku mengko itu. Wis ya, reunilah dengan hati yang bersih dan tulus. Niate kekancan, ora niate slintutan. Wis ya, bye. Nger, kowe anak putuku kabeh, ayo sinau babagan primbon Jawa ning channel Hendri Kim Yong iki. Bener Nger, ben uripmu kabeh bisa temoto, tentrem, ayem. Nek do pengen sinau weton primbon Jawa, langsung wae nek channel YouTube Hendri Kim Yong. Bener, aja nganti lali di subscribe, like, komen, dan share. Ya.